Ono ya guys, iki dhisik persiapan arep kocek jagung guys. Ning gone Pak Leke dhisik iki sing omahe sebelah dhisik. Cedhak omahku iki guys. Aku sentuk guys, ngono to. Berkat untuk Joko kayak mampu kabeh. Sarapan sego wadang, sego ndek sore guys. Ndek sore untuk berkat iki nyuduke isa. Sing penting emplok-emplok sego. Kayak imam wong manjul nyumpang. Nah, terus barisan isa Hukum bar nyapu engko juga digamben no masak dhewe. kan duit kan itu. Nah, digamben masak dhewe. Ben blonjo mek tante dhewe kono kok. Nek sore cak blonjo ora gelem. Ndok entek, bawang arek sak bungkul. Gambang tuku 5.000 ngene lek sih nang sak. Walah, ngono garing-garing apik cilik-cilik ndok. Namanya 5.000 ki nek 15 siji nggo, Mbah. mau tak piana Cilik-cilik sak mene-mene. Saiki 45 Bu Brambang lho kok ora. Nah, ya yo. Nang warung domu. Tuku seprapat ya guys. Bawang merah iki jan regane ugal-ugalan. Makane nek mbok jatah 50 lho. Antara blonjo saiki dhuwit saiki ketok dhuwit 100.000, 50.000 tapi nek dibelanjakno wis gak enek. Iya ya, gak enek rupane, dicangking ki ora abot. Enggak enak. Yang beban Aku ngadil banyu cilik mang njaluk banyu kowe. Entek awake kowe bonek. Kalek banyu dingin mosok esuk-esuk ngombe dingin. Walah. Jeneng apa mbak jamur. Ya. Ya. Entar. Iki engko rencana diterno paksu guys, tekan desa Kidulan. Terus desa iki mlaku karo dhek. Engko nek mantuk ki takon mapak teko mbaon kono paksu. Kok Mbah Dok mantuke ben bareng Mbah Kung. Tapi mantuke ya apa ki aku ndak ya ora Mas mengko. Aku kan gak duwe pulsa kuwi. Aku telepon. Ngusung-ngusung ya. Oh iya. Anu pun entek paketan gue. Aku tak pesen ngusung. Apa ngombe banyune entek, esuk-esuk mosok ngombe banyu dingin. Wis rantak-rantak, guys. Olah banyume apik-apik dok turut galeng. Bayam sapi. Mari engko nek mulih gak metu kene cah. Wis rodok ketok. Tanduran gambas iki. Ini wong babangan iki. Lah ngene budale do peteng-petengan mang teko kono jam piro? Kumang sing kocek wek narti kumang paling montor sak mbuhmu. Ngene Mbah Rani baricir. Urung nok dok ketoke. Urung enek gejikane. Jagung nyelek ke si api ini kok. Dese kenapa jalan kaki deh? Karena gembreng iki ning baune ning gubuke doke. Adik dese mau tunggu motor, guys. Tapi engko nek awan dese engko
jemput karo Pak Su sampai tekan Baun ngono guys. Engko Mbah Dok terus nusul Mbah Kung ning gubuk, engko mantuke ben bareng Mbah Kung. Engko nek dhisik tak kon ngeterno Pak Su teko Baun, Mbah Dok engko mlaku dhewean. Malah kasihan. Digoncokno motor ki gak wani guys Dok iki. Wedi mendingan jalan kaki. Terus do tangi itu. Iki dalan ora ketara dalan blas ngene lho. Merga sing ngetoni ya kene dhewe. Ora tau disemprot sukete. Gak nggo sayuk tok kene. Ya mak dia nek iso gak nggo sayuk piye? Engko nek mulih piye gembrenge? Iki ngene, iki jagonge Pak De terus ngene mukanan. Tah apik-apik yo. So tokol-tokol ngono. Abene rek rame. Paling blok elek ndar Heri do budal. Bahwa kini montore wis do teko kene. Kok enak saiki dalane kok. Abene rame nih. Lek Sumi ya lho, Dok, cerita aku petuk pas blonjo jere bar kocek iklaran. Sumi kae lho lek yon. Ya jagonge dhuwur-dhuwur ya, ndek gak tau gak. Nang bawe yo ngene kok. Iya. Yo. Mbah Wakino yo nggek teko kene mlaku, Mbah. Heh, ki mau yo mlaku? Aku yo mlaku metu mbane doke. Lah piye wong gembrenge ning gubuk kono nek gak diampiri. Berarti yo edak metu wae yo Dok timbang ning ngulon. Iya le. Ayo. Nerjang wae Mbah Dok ki iduk isu entah bayem sandekan itu api-apike. Enak saiki. Ya yo kula menir yo. Engko alah mulih ramban iki engko. Api-apik. Sik engko teko oleh guys disemprot ora? Itu kembang. Lah lu supri putih-putih kok. Sampai tepu yo ketok. Garing. Galera ndi? Mang urung metu Mang budal mang. nganteni padang-padang ndek gak wani nek peteng-peteng. Ya yo Bu. Budale do peteng-petengan. Tau ora kene. Wes sik mbok jeni wis tau. Ndang kleru. Wes teko gubuk derita. Dolek Garmi melo. Mbah mi barang kok. Mbah lah jere dicokot ulo. Iya. Suar nindi ki mang. Kalau kidul. Ayo kene lor e, Dok. Banyu barono. Alhamdulillah, guys. Sumang Jam 9 untuk 6 karung. Ini lah apa dingkluk, lah apa. Ayo sarapan-sarapan lawoe po ki. Ayo segane saember. Terus iki apa rica. Nek rica sayur apa Dok iki? gonceng apa ya? Sayurnya kodok. Gonceng pola besimu. Kates.
Sayure kates. Sayure pepaya, guys. Pepaya muda. Lho, Basok nek leren apa ndek Mang? Entuk piro, Dok? Entuk piro ki, Mang? 7. Lho, kodang Aku ya nggih entuk 6 kok. Wis tak beki misan men ngono, Mang. Karen jahit. Kes karo no. Gak. Lek kes apa ya jahit? Aku pulang pandem ditulis jam dong. Gonku paling yo Nek tak tulis ya. karek sak paling. Lah ya kamu tempatnya waktu kok kalau. Kan kalah ya kamu. Iki jangan ngambil men kok mung iru men. Darah. Nanya anu mok lek. Aku iwak anu omahe sampai buak kok. Unjukan mbah lani tentang rak bodo to. Yo ngeteng. Ora klemat. Yo tak awel iku lho sampe Lah Basok iki tak omong Dok, nang pangan kuwi ora mbok pangan nek mangan aku. Nganu sani. Kok kayak misani dingin cek Ngat, dingin. ngat sampai. Nek pun kok ana rek. Apa nih? botol kuwi. Mbok botol. Kuwi mbak pangan kok sik njaluk banyu kok. Aku botol lho. Ayo guys sarapan guys. Enggak apa-apa. Kayu ini rese. Kenapa ibu ayo. Dingkling no rene bocah. Nggodho ae iki senengane. Monggo sarapan, guys. Engko entuk 7 ngene wis. Yo yo. Garmi telok garmi kok rasa rapat. Mbah madian bareng mek. Yo sumi Mbah. Pas ini. Yan. Madian. Nang iki dol kowe. Ora maju piring mah telu ayo ben sarapan ayo. Pagi ini piring udah sarapan. Mbah Madian lek sarene ngebeki. Untuk pira derek. Nduk sepuluh wong. Aku nganggur. Gak roh yo untuk piro-piro. Padahal Ndek ro untuk cek dol mari. wes. Nggih. Sen Mbak Pak gawane Mbak Pak. Portal ya Mbak Pak. Iya. Aku sing lek kan dikek ndi. Mbok sing ora mengi. Ana undi-undi. aku nggak bawa nganu. Aku piye-piye ambek kan. Undi-undi to nek jam. Nganu mare antara mah. Aku ndang juk buka nang mbok kerjaan. Patom meneh lek nang kono kene enek kok. Barang buku. Aku yang diketok ini ngono Mang. Nanti kan bar kono Mang. Ora mambu bar ada sego. Wis kam piye? Lek kira ke foto tak jasa kono pojokan Mang. Otak kalau butik ngene yo yo. Apa suka ember iki lho. Lek gak enak yo Mas. Lah kowe nek sarep apa gak sarapan? Bar. Iki yo. Nomor datanes kok tenang. Iki nesah apa piye? Ora. Kok prak mbah kuwi. Ayo. Saya datanes ini arep bloncang gopong. Apa sampean? Kirian lek sampean kates. Iya nek gak mau. Iki kok jene iki lho, jamenane. Ketok ya. Aku mau jaminan dulu. Iki yo ketok iki. Yo ketok. Siap-siap Ketok tok iki. Tok apa pun. Dulu lek sesa ada, Iya, susur tak ada. Ini ketok tenan. Tenan paling Indri. Duh, ora Indri. Iki lho. Nah. Mau ketok telok. Oh, dilanjut nah ya, guys. Alhamdulillah, guys. Sing urutane desih iki wis rampung karo Mbah Dok, karo Mbah Ratem iki wis rampung, karek sing sebelah kidul kono paling yo karek saidik wis dadi biung memang. Iki terus doke leren makan siang iki pas jam 12 siang. Panas. Walah masakane iki, guys, ya. Cek semene kae iki lho. Lah wong
piye ya dimasakno semene kae tapi kakean ngombe. Mangane iki tremo do sithik-sithik tok. Sayure jek semene kae. Iki sayur kates karo labu. Segone ya jek semene kae. Aku pengen mangan sik Duk tapi. Iki aku tak rono kok nak bancuk nang kono. Iya, kowe entuk 10 ki, Mang. Gembrengku barang digawe nya. Iya ndi. Lah piye wong aku ki engko metu kene? Ndi Mang? Lender, madang sik. Ya, ya kuwi. Emang botole mak Dian. Lah wis bar kono. Kono wis bar Kono wis bar. Bar. Lah ya rek ayo do madang sik. Aku mbantah tak par. Adange omong. Alah Mbak Par ora ndungu. Teko Mbah Dok. Aku mbontot ngono. Mangan sampe dikon gubuk ngono lho. Ya karo tile mbaone. Tak kon ngono. Anu ngaret. Ngaret nah do mangan ayo do mam. Dek mangan ae gugup kabeh esuk iki ngono ki ya. Mari wedi nek dintakno lek ndar iki lho. Iya. Tekno. Lah iya. Andane ya. Sarapan Mbah Mi. Alfa. Aku mbok kei sego tak pangane Mbah. Alah, Aku sepurane kae mbok ndekane becak ning gone sih. seh sapa? Mairi kalau entuk Pak Alfa. Ning gone seh sapa? Seh yo ngasih. Mairi entuk Lek Damira gak menyang sampean Mbah. Alah yo wong akeh jere Mbah. Wong aku yo gak menyang kok. Long tanganku yo lara pas kae. Iya Mbah, ora apa-apa. Baleni neh. Karene jawabku tak bumi. Ayo do mangan sik ayo. Wayahe bayaran, guys. Dhisik entuk 10 karung, Mbah tuk 10 karung. Mbah tuk 10, aku 10. ya. Heeh. Wong srono. Wes kaneni Mata wangi sak kudu ning kali. Langsung bebas rono. Mulai ya? Iya. Lho, orang ngono kok kita orang tantan bature. Kok Mbah tuk duwe tak gawane lah. Kiamet padha ya. Iya. Alah, makasih, guys. Bakso piro? Matur suwun ya, Lek. Bakso? Rolas aku. Rolas. Matur suwun. Omah man cilik sing ngono man. Cilik-cilik iki lah ya cilik-cilik ndar kulon iki lho. Aku karep njlaga. Ya sing kene mang ya. Aku ngene lho, iki wong jane cilik-cilik angil. Angil, Mbak. Moco karek burinan ngono ya. Perkasa. Dadi telateni yo, situ yo. Bar. Sepuluh paimen tak cuweluki men. Wangi men aku diwangi cilik-cilik. Mbah Rat mang untuk rolas nek gak Kok mbok genep pisan ya? Gede kono. Ya makasih ya. Mak Dian tuh aku dhewe. Mbak Garmi pinten? Duduk 11. Untuk piro ya? Terus tenan kok punjul, Mbah. Cara rolas sampe Biasane Oh, lah ya kok anu malah. Sing Mak Dian. yo gak paling rapet ki mangan paling. Tengah. Mbah Mi biasane ngono kalau. Lah ya kok aku ki Rong pemangke kok. matur nuwun Pak Bet bisa. Matur nuwun lho. Ya tak tampani lah ya. Dadi ora ki kok kergae jere. Mergair ya Mas Kis yo. Dulur ki wonge duwe gak ndek dulur. Karek nek mati ini karo Mbah Ratmi jen kono ya. Karek mulai kok. Mbah Ratmi ngaret lek guys. Kone kudu Heh? mangan ya mangan. Ngaret. Ngaret. Kowe kok asih. Ndang dadi mana Mbak Par? Karek kelompok mangan kok mangan rasane. Esem dicek ora kowe? Mlaku lho Pak. Nek bature mlaku kok mulai. Kalau mau sabang iki ngene sapa? Kowe yang mlaku sum. Ya iya bareng tuh. Metamit ngono kok njunduk masyaallah. Kepenjang apa kowe, Kang? Sambu lho mripatem. Ngono tok kuncung tak. Rambu gak krasa yo. Ning idep-idepem iki. Ora panganan kok kembang. Iki dah mangan tungan ngombe iki. Kowe gak main padang Mbak Par? Ndak ada madang neh ki lho, Cik Ati. Iya, yo. Kok kumpul di sepatu but nah. Mbah kubut neh. Gak mampu ya. Mambu kok. Bentuk telepon iki mang. Jaluk Ya iya masih tanah anyar. Lah ya tak antel. iya teh. Mambu kok apa?
Mangan ngene. Koyo semayan ngomong buka pendang. Lah dhek kan aku ngenteni papakan. Udah bapak ini nih. Ya mlaku. Mulai langsung. Lah itu berapa wong? 10. Heh? 10. 10. Kon nyangking per ki genah Mas. Ya, heeh sama tuh kono, Pak. Tidak, kok tak penyet meng. Ayo. Tak penyet ya kelabat ta. Aku gudi tak puaran dadak yo klontong. Met, barang bawa ini. Ndek ngono gak sah itu. Nek leran kuru ya mikir sitok sih. Bar yo. Bar yo. Iki kene wae Mbak Sil, lha wae nang titipno aku gak nang omah. Ndak titipno Mbak Sil yo genah. Barat temi takno dhewe engko. Iya omahe dak kok. Ini padha ae. Lah iya. Entuk 13 Mbah Ratemi. 13. Iya lah wedi wangi apa sapa? Konten sapa ren uang. Emang Kowe. kok dhisik. Kowe tak konten Lah nek. untuk kene apa? Alhamdulillah guys. Wis rampung ki dhisik nggawa sego karo ajange tak iwangi nggawa. Pak Su ora jemput guys iki. Wong iki nganu, sing ngusung kan leren, ndek mau ki kantu. Kosen ape tekok sing ngusung wis berpurung dadak malah sing lekkes ngene. Kae ponakane dhisik. Ayo ngoncak aku ae wis isih. Aku tak mantuk salat sik engko rene neh. Beneran iki guys. Aku mau jane ape ramban bayem iki men. Bayem tak lerek kok. Wis ra sida men, tah api-api kok ngene. Bayem sendekan. Mbah Dok nusul Mbah Kong omahe bareng Mbah Kong. Kan mbaune cedhak karo ngene Mbah Kong, guys. Iki nggone adike Mbah Dok, Mbah Daminti terus iki nggone yo ngasih, terus nggone Mbah Dok sing sebelah kono. Lho iki gemprenge Mak Edian. Wes, ngucak kok kene lah iso lek, guys. Ya, iso. Bismillahirrahmanirrahim. Sek, menang guys, sek. Tak mateni video ku lho. Guys, alhamdulillah guys. Karena rumah kok sepi. Metu samping omah. Ya. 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 Endi Pak Su? Lah jeren ki apa dipapak? Lho, lah sing carane sing mbok arep-arep mbok kon ngepil sapa, Mas? Lha wong pulsa lho diomongi nek gek enek. Paketan entek nek kowe lha mbok ngantek magrib ndak carane ndak yo tak bil ya ora ngarah ngepil. Oh alah, lha wong ngusung yo do leren nek pas jam 12 do leren apa tak peseno sapa sing lek kes ngene. Aku yo mulai yo seh wis salat sik ngebalik neh. Ya wis terus. Ayo nguncak aku lah. Nguncak lek kes. Alhamdulillah ya guys. Wis gak usah, gak sampe saduki wis ayo. Ayo ning jaba engko rak melok. Gawe apa nduk iki? Sing gawekno sapa ku mang? Lho, mosok. Dinda masak apa ya? Mie. Gawe bihun. Gawe bihun, guys, Dek Dinda. Pokoknya sapa tak tinggalin ning kulkas desih butuhe mangkat-mangkat ngono ae, Dik. Dal perut ngene, Dek. Nggih bihun karo sawi. Piye, Nduk? Kakak Dinda, Kakak Piana nakal kabeh. Lah Dek Isa diapakno mang. Dek Isa diapakno. Lah gak mbok kandakno Pak De kok. Mang tangi turu, Nduk. Apa kak bulane? Apa Lah gak mbok jamoni, Mamak kan duwe jamu. kakak nakal tapi kak dijaboni. Kakak nakal tapi gak dijamoni. Kelang yang tumbas. Lha kuwi sing gawekno klaim sapa? Dewe. Mosok. Tumbas apa kondi? Iki wis garing Mas gombale dhewe iki kok mbok entas.
Panase ya Allah Gusti. Woi, masih woi. Sepatu tak coploki guys. Sepatu coploki terus tak Lah pembok ndi? cuci. Mampir mbon. Lah gak ngucek Mbah Kung. Nek gak ngucek Mak Edian lho ya. Kalau banyune anak-anak munclak kalau ya. Ketok kok kene iki lho. Ndek mang ngono. Torene lho cek nang diparani. Kayak kok malah ngetekno setrum. Foto iki paling do turu ning kamar. Nang parani pateni ngene lho. Munclak iki. Iya. Ndek ini kayak tak parani Mbah Pomo tak jawil ngono. Apa? Banyu. Walah iya. Ndek lali. Ngono ki nek wong ngene iki gak roh nek cara meno wong sing roh ngono pangkah ya ora diomongi. Lagi tuh. Wes dipateni iki. Apa ngomongi iki yo piye ngono ya guys. Lah nek dhisik karo Pak Su kan wis biasa. Kalau nek wong ki ape buka pager bareng kan sungkan ngono. Ape celuk-celuk ya sungkan. Apa Nduk? Apaan tuh? Namanya coba gak dibantuin. Lah ya iki minume dhewe iki Mang De. Iki lho jek iki lho. Minume Isa apa minume sapa iki, Mang? Cek tak ngombe aku kok. Bocah masih paneran. Jatuh nakal. Kalau Iya mon. Do nakal kabeh. Sing pinter Dek Isa dhewe berarti. Ya yo, pinter dhewe sing kakak nakal. Kakak nakal. Kakak Dinda ya nakal, kakak Piana nakal, kakak Anam nakal ngono. Do nakal kabeh. Pak D nakal yo. Pak De nakal apa ora? gak. Masalah gak nakal. Mas Aname gak nakal. Kakak iklan. Mbok kei klaim, Iya. Tapi iklannya mah tumbas kondi. Klaiming mah tumbas kondi. halo neng ngadu. Warunge sapa? Mbak Dami ya? Nggone Mas Raka apa nggone Mbah Tuwek? Warunge sapa guyu? Warunge sapa? Kucing mang mau enak teko gundur gendien, seblok neh sing cilik. Kowe tak gugahe tak tangi. Wan kowe wis rono. Kalau sesuatu nek iki tak gone dhewe. Banyu ki ning gupuk ya udah diombe wong-wong ae jan wong masane ya wek sing duwe. Lah nek wekku tak kek ning jero sak. Golek ra temi, nggawa atus gede. Lah Mbah Doi tak tekoki le banyu ndi, Dok? Ning kono aku gak nggo banyu digosu. Lah Dok nang digowo dhek ya. Allah. Oh alah. Ya aku ajeng mbek su. Aku ya gak padha kowe. Nang gone su tak tak. Alhamdulillah jam 12 entuk 100.000 ya guys. Akeh sithik jenenge rezeki ya tetep disyukuri. Kenapa? Oh gak kowe entuk 11 kowe entuk 12 ya Jan? Untuk 11. Oh Mbak Par ya untuk 11, aku untuk 11. Aku untuk 10. Mak Edian kowe 12 agak pekeh dimboilik guys. Cilik ya. Ya, nek tak. Walah, dijoli Pak Su, guys. Gris-gris iki sing 50-an iki. Manjur-anjur. Dek Isa? Dek Isa piye Dek Isa? Itu Mbak Ses. Lah ndek iki wis ditumbasno pentol Pak De lho. Ndek iki wis dikeki 20.000 nggo tumbas pentol kewabeh kae. Dedok gak ngratani anam kowe kumanan apa ora ya, Yan? Piye, Nduk? Piye? Oh, sarunge Pak De kuwalik. Mosok nggih. Walah iya Pak De kok awas anusa. Sarunge kuwalik kok. Gageh nanti dikitek. Allah. Dadi tidak. Wis adan sak, Nduk. Dek gak bareng saru. Wis tondang idak-idak cekelan pegangan tangane. Kok ngewasno sarung kuwalik barang esa. Iki lali lho Kak. Iki kuwalik lho Kak iki sarunge Pak De iki kuwalik lho Kak. Lah ya kok ngewasno sarung kuwalik barang esa. Pak De mang bar kondangan, Dik, bar kenduren nganteni
Mbah Lani iki bar sepasar ya, guys. Iki mau kondangane sepasaran nganten. Jadi Pak Su ki mang bar kendurenan. Lo tak suwepilno berkate, tapi wis dimam Dinda. Mak, Mandi. berkate ya? Ki lho. Man. Permen apa lah kok sote kok permen bareng ki lho. Man mama. Iki dikit-dikit kayaknya tak kayak permen. Gimana sih? Ki lho, tak suwepilkan, guys. Bisa kene kemana? Enek apa mbel-mbel. Iwel-iwel nek sepasaran ki nganggo mbel-mbel ya, guys. Terus peyek. Terus iki bumbune enek mie. Endok nganggo telur, terus tempe, tahu. Emang tempene oh iki momok tempe, guys. Simple dan praktis. Piye? Itu aku. Tipu. Sing apik adik nek idak sing apik ah. Ngono ya guys, nyoh Dinda penutupan Din, latihan nutup. Hilang nona kali ya. Dek. Kun fayakun. Ya Allah. Ndang penutupan Dinda sing apik. Family online didoakan semoga lancar selalu, sehat selalu. Dongakno. Ndek Rene sing banter semua family. Aku. Assalamualaikum warahmatullahi Lho kok assalamualaikum kon penutupan jere. Sekian video hari ini. Terima kasih yang sudah menonton, terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Bentar. Semoga Family family online di sana, di Indonesia Dimanapun. maupun di luar negeri, dimanapun di dunia, semoga Di akhirat. menawar anak planet Jupiter. Semoga panjang umur, sehat selalu, Amin. dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala Amin. urusannya. Amin. Sehat selalu buat yang komen-komen. Amin. Lho ya wis salam itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walik ya tangan kiwa. Lah, kaya ngono. Dek Isa, dadah. Dek Isa. Tangannya yang bagus tangannya. Bagus ya. Ngono cium jauh. Cium jauh. Iduk kene, iduk kamera. Iduk kamera. Ngono Cium ndang. jauh. Wes kono ndang cium jauh. Cium jauh. Kisbe. Cium jauh ha. Kisbe iki piye? Cium Tangannya jauh, bagaimana, Dek? Kok Pak De? Ndang. Ah, ono lo ngeti kamera. Alah ra mudeng kamera bocah iki. Seram Ngeti mudeng kamera. belas, seram Dadah, mudeng wes, belas. dadah. Nek kon nyanyi bokong cimok. Wah, kelak ngono kuwi.